Baik, kali ini kita akan mengantar Nyonya Kiki ke Kedok Jalan Pesantren ya. Kita ikuti perjalanannya. Oh, lucu. Ono sandal jenggot. Jenengan cek barangnya pun leres ah, sing kula lebetaken. Oh, panasnya. Aduh, belanja ini tuh. Cuacanya begitu panas sekali. Ini kurang derajat ini yo, ya Allah. Tuh, apa? Gak ngajeng iki sih. Nganan nggih. Dek kene iki kaya anak wong dodol napa sih, Mbak? Rewami ndek gerobak. Gerobak ijo apa ya mesti ndek ngarepe kuburan mriki lho. Lah iya aku sampe penasaran ben liwat ini. Aduh, motor iki rek. Tak bilang banter kali lek nyopir. Waduh. Oh, SK. Rupane ora ketok, biasanya ora ketok wongi. Heeh. Oh, iku bapake. Alah, cedake. Kita sudah sampai di rumahnya Nyonya Kiki. Niki napa niki? Niki. Oh.